Wis berontak. Kayak enak sih. Wajib rokok. Jalan. Alah. Lah, drene kena hujan dia. Wis sing ngombe sprit, ngombe banyu sing ngombe kemedah lah apa-apa. Sana tunggu. Bos, Bos, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yuk kita mampir nang warung bakso. Ki garing, Bro. Terus tol. Lalah tanggungan nu kamera iki. Ya, apa? Kamerane brok kok. Iki lho garing. Bisa ngambil oleh stop ya. Apa? Boleh stop lho, Bos. Gede. Watuke, Mas. Sepret itu Mas ndi? Kita kan ngomben sepret kok sih. Lalah ke Alah, harus ngulak kok tidak ya. Saya bisa bisa tarung ora. Kaya dia. Dua rada pedes paling. Dino kucing ya men. Tapi ada kok paradan. Bang. Boleh nyampe tuh kan. Oke sama bos. Aku kan dia pengen tahu ya. Ini aku pengen tahu. Aku biar tahu sih. Enggak. Dengan rumah kan aja rumah. Lama lagi. Opar kuatuk neh kok piye? lalah malah Mata kena bakso itu loh. Coba dah. Aku kenalnya gede, Bos. Bakal gede. Sini bentar ambil. ku gede, Bos. Karo tahu. Hah? Kemarin mah anu. Ambilnya di bawah. Jajal tak jajal ya. Alalah malah anu. Iya sambil itu. Aku gede karo tahu, Bos. Ini sambil caos ya, Bos. Pedes wi. Sambil tok. Enggak caos ya. Oke. Oke ya. Yo oke to, Bos. Halo. Watuk gawan urip jon wis rasa geger perkara watuk eta bodohan. Nah, si watuk tak jalan-jalan lho, Mas. Ora masalah toh kok. Watuk. Kok gelem watuk iki perkara dekno cek urip, kok iso watuk kok geger. Iya iya mati iya. Ngene nesu wae. Sing nesoni sapa kok nesu wae. Ya? Jalan pintar lu. Apa? Ya tapi kira ngeliat eleng. Itu iki, Pak. Lu ngedit dulu. Lu lihat Jawa. Bon. Ya kurang cuci, lagi cuci loh bos. Dia udah saya kecilnya. Ya kae, cek loro pecah loro kae. Coba. Asu bos. Itu bahan yang mah. Saya tak rasakan sih. Ya, Nang. Maksudnya Pak Kelok ki. Yang seruput sik to. Makan buat makan buat. Itu gede kilo. Dari mana kan Pak Kelok? Sik rupa. Pate mbok padakno kabel ya, Mas. Masuk. Hangat-hangat. Dan udan kok anget-anget. Kan bisa langsung. Hangat. Ya kok di udanan watu kudu. Lalaran udanane yo ngidil. Kok udane ngigil kok malah udan nemen. Ku kadung pegel tak menek pesan lho. Bahaya. Yo. Kapan? Malah kok wedang. Tapi penyampun aneh dulu kok bengak-bengok gak nyemplung. Aku nek dulu nyogloki. Lala nyogrok apa? Gawani kacuk lho. Gawane apa? Gawani kacuk tok. Ngono sik sambat tas sabat Tapi naranya masih rasa lemes. Apa wae? Piro-piro lho, blung ora tau kena lho. Tapi nek kowe melu nyemplunge kena paling le, Mas. Tangan pulut kok. Tangan kok kulut ya mak plek yo wis. Lala angger mangan bakso ya enggak ngono kuwi. Gak iso. Ngono kuwi ya sane mau tinggali. Karena enggak. Kawane.
Misal nek selira ngetol ngono ya. Ayo ndah iki nek batore. Aliyan ngalor ngabur. Tes ya sampean. Apa materi minggu mudik aliyan iki. Mun aku dicek, gua uang bensin mana? Benar enggak jika dhewe. Update. Nanti blok update itu. Tanpora. Mulai materi video terus. Kita disebut kok. Dulu. Nah, bro, ki wis udah selesai makan baksonya habis. Entah ya. Laper habis. Terus Kawan gitu ada habis. tak kalau biranya kabeh ning dhuwur. Oh, keren. Kata karyawan. Pol. Dan yang grimis kok. Apa tadi? Agak kos apa? Kemana Pak? Barmang, bakso rokokan ngopi. Apa? Koyo alah. Wingi nyegerno rokok. Wis gak kena dibayar mau pokoke. Bayar ambrek. Jangan namblek. Jadi gak dikata bayang lho. Bayangnya ambrek. Sing mati wong 5 lho. Ambrek. Yo ora to nek wis pikiran pikir dhewe to, baterai stres to malah pikiran. Pres pikiran sing buntu-buntu, beli bolong. Sing balong, dadi katok. Bolong. Katok balong. Parkir jane Pak Diki. Lirone jan sak wong-wong ketang. Ro takil ora to iki. Kira ro. Leret. Kali alas. Kali alas. Kalinggu ngono lah. Ayo. Ya. Udah saya. Kawan-kawan. Bos, den lanjutin kue. Bos, jadi kita sudah makan bakso. Ada mulai. Ya toh. Jadi meskipun poin siji, tapi gak apa-apa buatku sampean balik nek men itu kan poin maksimal. Maksimal 5 ya. Yo 5 apa 10 ngono lho. Nah, wis polelek. Ya ora. Iya. Cara mana poin 5 ki pol sithik ya. Sampeyan balik neh lho. Balik nek yo Minimal 5 wi. mulai yo sing buka. Ya maksudnya pol sithik. Medane wis seru. Panggon-panggonane selirongan wis seru mah. Apa Ya. ya awake dhewe mulih kok sing ngomahe wong akeh to. Iya, maksudnya. Karena nek ngene kono ke terang burune klenek, Kang. Ya apa? Pemburune wi gak seneng nyambe, Bu. Yo gak Nyambe iki dikira paling gak enak. Ini lho, intine Piye? wong kono duda-dudane kae intine iki dia merasa resah. Resah. Soalnya apa? Dok pitik satarangan tak des. Ya terus. Terus opone pitik cilik-cilik Tak. tak merasa resah dia iki. Jadi seneng nek ana grobak seneng. Karena berhubung ning kok kono mungkin pemburune sedikit, Bos. Ya, tapi kan Kono nek diburu tenang karena meresahkan warga sekitar. Mangane ala-ala ndok kula jamu ya entek pangan. Sogo ya ora ana pemburu bumbu kono. gak enak. Enak jadi wong kon jobo kok. Enake kok jopo-jopo. Iya, ya kaya awake dhewe kon jobo. Aku kan sempat ngobrol karo penduduk setempat ya, Mang. Lah Mas pitik ndok pitik ku sak tarangan bar entek. Dimolone nek ngomong. Lira gede sak glugu lho Mas. Wah. Ngomongin ngono. Persoalan dulu. Ora slira apa ku lho. Wis ngomong kono aku yo. Lah dawane lek dawane. Dawane nek 4 meter persegi. Tapi ora sopo. Lah wi apa wi wlas sawo to? Mau dipaling ya. Gampangane iki ngono banget. Gampangane ya. Gede slirane jelas gede. Lah ndok e pitik pira-pira ndok entek jon. Resah pokoknya. Anakan pitik jadi yo dipangane. Entek. Lah anakan pitik ngene mok sitok aku. Mau sitok Dipang. Tujune anake cilik barang ora katut pangan aku unggul. Ya ya. Mentok karo didol kembayar arisan yo srene. Lah, 12 pangan. Puas pangane slira. Nemen. Doyan mentok kok slirane mesti gedhi sak asu. Asli pedas. Pedas. Lebih padahal pedes cempe. Soale doyan mentok.
Lah sampe kolu aja dia. Kalau telah dibebet rasa apa? Tapi nyampe wi mangane kunyah apa langsung dulu? Dulu toh. Jadi sing bekerja langsung lampu. Dek kan bermain bareng terus dek ngerong. Ora nguntal ora ta, Jon? Lalang nguntal iki Nguntal mangan. iki mak taplu mak lep wi nguntal jenenge diulungi. Lah jadi punya jenenge apa? Mamah biak wi binatang yang bertelinga. Mamah bos. Loro mesti kamu bos. Ke omah bos. Di ngono bos ki konten akhirnya makane pokoknya sekian dan terima kasih sudah tervideo-video. Iki tolak delet men aja. Lah wis ki wis akeh durasi sokesan. Weteng lah. Di flash. Lah. Yo, Don, oke bos, di ngono. Tak kena terima kasih dan terima kasih. Ikuti terus vlog-vlog. Asoy, salam sehat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.